keluarga, ugi kerabat Bunda Erni. Yang penting sabar Pak Saudi nggih. Sabar. Ya, Pak Saudi wonten tengah, wonten ngriki. Pak Saudi wonten ngriki. Ya, ngriki. Nah, kalem munduran kalem. Kalem mundur Pak. Lah mundur Pak Saudi. Nggih, penting sabar. Ibu mriki Bu. Mriki. Ugi sing nyakseni hajate Bapak Saudi sekeluarga inggih menika kula sebagai wakil tuan rumah ngucapaken napa dados ucape Pak Saudi sekeluarga rumiyin nggada ucap mbok menawi sampun ngijapaken larene namine Sedherek Samsul menika nanggap Cledek dugi Malang Batak Kupat Luar dinten Minggu Legi menika pun Bapak Saudi sekeluarga mboten nggadah utang janji teng kaki danyang moncopat monco lima kang bawung resadaya kondang mboten nggadah utang janji teng bojo pate pekarangane Pak Saudi sekeluarga mugi sedaya menika pinarang rayu slamet sak lakune kapal lebet kiranya menika mugi Pak Saudi paring panjang umur mugi Pak Saudi sekeluarga menika dicepakan rezekine ditepiaken Pak Balani selamat dunia sepakane akhirat mugi trimo Allah amin ya rabbal alamin. Jul
Yuk, jodoh. Ae. Ibu senangi kandhani yen tanturane nyambut gawe awas saya Pak Saudi senang